Aktivitas hari ini Nur, kita jalan-jalan buat nge-refresh pikiran. Jalan-jalan yang apa gitu, kebun-kebunan Nur. Belok ya pemandangan nih, wapi enek saung-saungnya. Loh ya tau lagi enek saung naik siji. Loh Nur, apa Nur? Gak pernah roh Nur. Wah lah enek Yukiron Nur. Nanti tangkap Nur. Halo, selamat sore Yukiron. Weh, Katrok. Selamat sore, Trok. Ini loh, ngancani aku ngopi-ngopi. Salame sik to Yukiron. Oke, siap. Salam, ketemu mana karo aku, Yukiron. Aye. Kondi mau ya? Jalan-jalan karo nge-refresh pikiran iki mang lho. Niate ben refresh kok malah ketemu nih sampean maneh lho. Apa aneh apa iki mang? Tekan kene iki lho apa tumben-tumbene lho. Suntuk aku ning omah. Lah ora mau apa-apa ning omah, kuntur ora apa-apane ning omah. Suntuk kan sapa ngerti ning kene njupuk-njupuk kan suasana anyar ini kan enak iki pemandangannya lho. Enak. Dadi rondo tenang iki mang atiku untuk ning kene iki karo kancane ngopi iki lho. Iki cara mono iki kopi temu siji nek kancane itu di. Pantese piye pantese? Pantese lho Mos. Tak pesen kopi iki. Iya to pantese. Tapi kita emang aku cukup nggo kopi siji iki. Engko ngutang. Ayo. Ya wis lah aku jenengku aku wis biasa ngono. Wis akeh jenengku niki. Wis tak utang kopi siji ya. Iya, utang sih. Mbak, tolong kok tambah kopi siji ya. Piye, iki mah kondi. Iki mangi ke omah niate jalan-jalan nge-refresh pikiran ya kok sing tak omongke mau. Lho kok jebule ketemu sampean maneh. Lah tapi tak salahno ketok sampean iki posisine adem ayem lho. Kuncine apa? Kuncine mau siji. Apa kuwi? Dinikmati kopi. Nek iso menikmati kopi pokoknya ayem lah atine. Masalah aku nak panggan negane kopi ku. Alah. Wis pikiran semrawut, ati semrawut, pokoknya malah tambah semrawut. Oh iya. Iki kopine teko iki. Oh iya. Suara ya, waduh, oleh utang kan iki. Sojo kenceng-kenceng gak enak. Yukiran lo ya. Lagi mang gua ngepas ya duit kowe, gua kopi siji tok. Lah ngono ngerti rene mah tak gawekno tambahan meneh mau. Lagi mang terus dilanjut sik no. Oh iya. Iki kopi terus apa meneh mau? Kan aku ning kene mah jajane kan ngopi, ngopi sambil ngopi oleh inspirasi yo kan. Iya. Piye carane menghasilkan cuan tanpa kerja keras. Iku sing tak pikir no, nganti saiki rong petok-petok iki. Ya tapi aku Yukiron enek pemikiran juga gini maksudnya. Rasa kerja tapi duit ngalir lagi piye? Kuwi tak pikir aku juga kuwi. Tapi ora padha. Lah sakake jarene wong kudu kerja keras ben sugih. Pangkas yang kerja keras yo ora sugih-sugih. Pengen kuwi kerja keras saithik tapi sugih ngono lho. Nah iya Mas. Tapi kok yo ora iso. Angger ketemu ide-ide iku inspirasine lho. Aku kopi sedina iki entek 5 iki mau. Yo ora oleh. Ora oleh inspirasi se. Alah yo. Tapi malah torok jenenge tombo aku. Tapi iki yo paling nggon mutok lah ngono. Aku tak utang. Nah iki aku pasti nggo duit iki mau. Tepat ya. Wis pas cukup bayar tok iki sedikit kopi siji. Iki mang utang iki. Oh, suruh sangku wis bae sapa lah karo aku ning kene iki yo. Iya, Jenengku wis ning kene iki diapali karo mbak aku. Ya iki mang kan aku mlaku pemandangan apik. Enek apa ngarani saung, enek kebun tebu. Ini cara mana difungsikan sing bisa menghasilkan uang anu piye menurut sampean? Yo didolai piye ngono. Ben cepet ngalir duit iki ben cepet ngono lho. Lah iku masuk ya. Tapi iki gune sampean? Iki. Iya. Iya. Ora ya. Ora. Mbak iki gune sapa? Aku yo bingung dhewe. Kenyalokno tanah iki kan lumayan ajane iki. Iya. Bantuk duit bariku mlebu penjara gelem. Moh aku. Aja mesake. Aku nyawang tonggo-tonggoku ketoke kok ayem tentrem penak ngono lho. Pas sawang-sawang kok aku pe nglakoni ngono kok ya kadang yo angel lho. Angel. Iya. Bingung aku. Mesti kowe gak inspirasi ya kok. Gak duwe makane aku mangki metu karo kowe golek inspirasi ngono ya to. Golek nggon sing kepenak. Apa meneh wingi. Aduh, titik kok akeh mati.
Ono masalah apa Jan kok pitik metu mati iki masalah apa kira-kira? Lah bingung, wingi ceritanya kan arep tak dol siji-siji. Maksudku kan menyambung urip lah ibaratnya. Iya bener. Urung sempet tak doli, esuk-esuk tak delok foto jekentang siji-siji iki. Aduh sedih aku ngrasakno. Ora ngerteni sing duwe ngono lho. Wis sing duwe susah, wis melok. Lah iya mulane iku aku wis tekor pokoke malah tambah tekor iki. Mas iku kan tak dol siji sedina tak nggo pangan, tak dol meneh siji tak nggo mangan. Waktu mati dhisik ra didol kayane iki. Alam kok ngetimen ngono. Iya. Terus entek resi ya. Tak resi pokoke iki. Wingi akhire tak doli kabeh akhire. Entek resi nang omah gene apa-apane iki. Karek kolor tok berarti ya. Andange kae jo utok kandange tok kae. Pusing pokoke iki. Ide ora ketemu, inspirasi ora ketemu. Utang tambah saya tambah akeh. Ngomong-ngomong no utang iki ya, utang. Cara mana utang apa kok iso nganti akeh iki? Padahal mergawe ora. Kok utang numpuk. Iya, wingi lho gara-gara bojoku maksa. Maksa piye maksudnya? Mas, tukokno mau ya sepeda listrik kok. Wis tak omongi, aku urung kerja. So nek kerja tak tukokno sepeda listrik. Dia ket arep ning sawah lho njaluk sepeda listrik. Keselen wonge. Wis aduh. Kepiye? Manisen apa paiten? Kayak uripku pahit. Enak sing pahit-pahit ngene iki yo. Dadi kita menikmati lah urip lah. Berarti kenyataannya sesuai dengan kopi iki mau. Masuk. Nah, iki ngomong sepeda listrik mau apa iso lewat sawah saiki pertanyaane ngono. Loh, iso kan Carane biasane. masalahnya kan nggonku kan sawah iki kan sering diliwati motor. Mungkin iso. Mulai bojoku biasanya mlaku keselen. Iya. Bojoku mlaku keselen. Nah, mulai kan biasanya nyangking tuket ya. Lah, njaluke Mas, tolong supaya sepeda listrik ngono. Tak omongi, saya kon aku wis kerja tak bulan itu sepeda listrik. Ora kanti, aku bingung kuwi. Akhirnya tak silene utangan nang nggo tuku sepeda listrik. Lah tambah akeh. Bedina gawane sepeda iki nggo apa kira-kira? Ingon-ingon berarti. Iya, Apa kuwi? sing ingon-ingon kan mara tuwa kurang nggonku dhewe. Sapi. Mosok ngedol sapi ning mara tuwa. Mending betul lain. Tapi rasa ngomong-ngomong. Piye. Lah sapi siji tak dol siji yo konangan ta yo. Aduh. Mesake ya jane mulane iki tak sakno sepeda listrik kan ben dienggo ning sawah. Nah terus jalan keluarnya bayarnya terus kepiye saiki? Lah kuwi masalah saiki rong petok-petok jalan keluare. Mulai kerjaan lho. Mangele para ora oleh kerjaan nih. Mulanya kan aku kerja kan iso nggo bayar utang, maksudku ngono. Malah ora kerja. Lah wingi kae nggawane map ngalor ngidul bareng kae iso urung mulai jan. Oh alah bangetan iki. Ora oleh. Malah tekor aku wingi. Kalau ngidungi tahun ngulon kae. Ngono yo ora segem nrimo. Nompo ae mbok maksudku didelok-delok dhisik kan dipine pengalamanku opo ngono kan. Lah iya aku ada pengalaman masalah sampe iki. Itu makanya wong sing golek iki ya bingung. Pengalaman orang duwe tapi pengen mergawe. Iki bagian apa tar ditompono bagian apa ngono? Nah aku jane trimoin pandum mbok bagian apa mbok resik-resik got kek mbok nyapu-nyapu kek tak terima anak aku. Gelem berarti Gelem ae. Sing penting metu duwe iki mah lho bayaran enek duwe kan iso nggo bayar utang. Maksudnya nang ngene iki utang nambah kerja ora malah tambah nek saya mumet aku. Tapi wong nyawang aku jere nek penak ngono. Lah kok mangane padha to pikiran. Ketae pikiran ayem tentrem mergawe ora. Makan tak parani iki Mang. Tak takokno jane iki kuncine apa mau to jere kopi. Iya, iki trek iki kanca sejatiku yo kopi iki. Mulane aku nang kopi tak ayem-ayem atiku lah dhewe lah maksudnya. Ben pikiran ora ndi-ndi ben ra mesti kemrungsung ngono lho. Nang ngopi kan aku iso santai, ngopi tak nikmati sapa ngerti entuk inspirasi ya kan. Ya alhamdulillah ngopi ping 5 dino iki mau yo entuk inspirasi blas. Alhamdulillah. Tapi aku tak melok kerja kowe trok. Aku ora nek butuh napa ning kono bagian apa kak. Aku sebenarnya ki metu-metu ngono kae ora kerja. Aja ngomong ya. Ya mau metu tok ben ketok wong kampung ki wah ae sing katok. Padahal yo ora lah tropo doa enak ngono kowe iki. Tak pikir lha wis tuku padahal biasane kowe ngopi ya kan. Ngopi rokokmu ketoke kok enak-enak.
wah berarti kayak kerjanya penak. Aku mikir kan ngono. Iya bener. Nah, itu- Kenapa dua yang ngutang? Aku pas mikir, nangun nak ketemu katro, aku iki apa melak kerja katro ah ngono. Alah ndak podo wae iki. Gak ketemu yang ngene-ngene wae. Wis, saiki kan wis sore iki Wiron. Piye. Aku tak pamit dhisik ya toh. Oke, siap. Nah, saurung aku pamit njaluk kata-katane sik kanggo dino iki, kanggo dulur kabeh. Monggo Di ngombe dhisik kopine lah disambi. karo ngombe kopi, karo kata-katane hari ini. Kata-kata dino iki yo. Monggo Kata-kata dino iki pokoknya dinikmati ya ke urip dinikmati urip, yo, dijalani, dijalani, disyukuri, disyukuri, aja mandang wong kae penak, pandang awake dhewe, piye carane iso penak. Ngono ae. Oh, oke, ngono. Aku tak pamit ya. Oke, siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus lho ya. Iki kopine sing bayar sapa iki? Iki tak go mulai to sembur sampean. Wah, tamu mbak ya to. kowe nambah-nambah perkara aku wae. Oh,